Sam, orip Sam. Loh, apa nih, Sam? Iku lho Sam, orip. Loh, lah iya apa? Sotem. Oh, sotem. Tekes wis, Mas. Oke. Oh ya wis, gas. Mengudara lagi bersama kami. Ya, dimulai dari sudut tengah, hidup di pertengahan. Perkenalkan Tom Parker yang sedang tidak parkir hari ini. Di sudut kiri ada Aku John, ya tukang potong pengangguran di masa Covid ini masih tetap setia ngisi di podcast kita, peristiwa sekitar kita. Yo, yo Pep. Yo, dari sudut kanan ada Pepi, freelancer yang tetap free, gak ada pekerjaan sampai sekarang ya. Nah, hari ini kita mau bahas apa ini? Yo, Ton, bahas apa kita? Bahas tentang segala sesuatu yang berhubungan dengan pekerjaan. Di tengah-tengah masyarakat kita, seseorang itu kadang dianggap tidak bekerja. Nah, ketika tidak bekerja itu apakah bisa dikatakan nganggur? Loh, ya nggak tahu kalau itu. Duh, iki nyender dhewe ta nganggur-nganggur iki. Lah, iki nganggur beneran apa nganggur sing ya apa? Lah, iki Lah. dibahas entek-entekan di kene rek. Nah, tema awake dhewe mari iki adalah pengangguran. Teno nenet, teno nenet. Tetet. Nah, kok gak lucu kayak? Gak lucu selama ya. Iki ya apa pekerjaan belakangan iki? Dari Sultan dulu mungkin. Kalau Melihat fenomena yang lagi rame di sekitar kita. Kalau aku kembali ke ini ya, ini Mas ya. Jadi karena tadi itu saya katakan gak kerja apa sama dengan nganggur, sebenarnya ini berangkat dari apa namanya rasa-rasa yang ada di apa ya namanya, susah ini Mas. Rasa apa? Menamakan Coklat. ini susah, kekhawatiran saya. Jadi Loh, khawatir kenapa? Khawatir kenapa? Curhat-curhat sini Jadi Mas. saya punya temen nih, dua orang teman saya, masing-masing mempunyai pekerjaan yang berbeda. Oh iya. Ya, jelas kan kalau mempunyai pekerjaan yang berbeda akan dipandang oleh calon mertuanya juga berbeda dong. Oh, Benar nggak? iya. Curhat ta kon. Iya. Titik Sam. Akeh Aku gak wis ngono-ngono gak tak omongno nang kowe. Iya, iki durung ono wong sak Indonesia iki gak isin aku. Ya wis tadi. Terus ya apa iki? Iki balik nang tema emang ya apa? Sekitar kita iki ya apa? Nek di sekitar kita ini kemudian aku mek iso ngomong sih wong sing nganggur sing menurut mbok delok dalam keadaan mata telanjangmu iki delok sebenarnya mereka itu gak nganggur. Loh, kok iso? Relatif lah niku berarti ya. Iya, lek awak dhewe balik nang istilahnya balik nang pengertian pekerjaan itu sendiri. Oh, iya, Pekerjaan itu sendiri kan terbagi menjadi dua. Oh iya, apa itu? Jadi apa itu? pertama Tak catet. Catatan. Catatan. Oke. Pekerjaan itu terbagi menjadi dua. Pertama adalah pekerjaan yang menghasilkan barang. Contohnya koyo petani. Oh, Produksi maksudnya. Oh iya. Iya. Iya, Terus iya. ono pekerjaan-pekerjaan yang menyediakan jasa. Nah. Nah, pekerjaan-pekerjaan yang menyediakan jasa iki kadang dianggap sepele ambek calon morotuo rek. Loh, kok iso? Iya. Lah bosnya Gojek kok menyediakan jasa ta? Jasa lho iku. Loh, Iya, jasa. tapi duwe wae ta didiremehno iku. Tapi saiki lek kon bayangno lek kon ketemu morotuomu ditakoki kerjamu apa Mas anu Bu di startup. Lho startup iku apa? Mending iku anake iku dadi PNS Nah. lho. Nah. Lah iku ya Mending aku. Tak Apa? ditakoki. Apa? Kerjanya apa? Aku lah ditakoki kerjanya apa? Anu te di rumah makan. Wah. Makan apa? Ya di rumah makan. Bukan di restoran. Oh, iya, makanya di rumah. Nah, kira-kira iki lek saiki lek trennya Covid sih belum ada menunjukkan penurunan ya sepertinya ya. Iki ndelok berita seliwer-seliwer di internet kok koyoke wakeh iki nambah pengangguran iki di ndi-ndi. Emang di sekitar awake kene iki ya apa? Wah, lho. Aku dhewe Iya, yo ngrasakno. Di Iya, samping iya. aku dhewe yo diarani wong-wong nganggur. Kon lho tok ae gak motong nganggur kan jarene. Nah, iya. Tapi Terus dipotong. Tapi lah menurutku wis buka iku yo kerja. Oh, iya. Wong akeh teko, tapi yo ngono. Lho, gak potong tibake. Tuh. Dari nganggur. Lah apa nang ngene sampean lek gak potong? Sambat. Wah, Oke. Mama Loren. Jadi lek kon kepingin sambat, Nang tukang potong. Nang tukang potong rek. Ya, iki ana ndek kene ndek isor iki ya. Isor, kata kan, ya. Lek ndek sampean ya apa, Mas Ton? Aku sih Di sekitar sampean lebih pada ngefek ya berarti Covid. Sangat ngefek sih, terlebih di lingkungan sekitarku ini kan akeh wong-wong sebenarnya sing kerja di bidang jasa dan pekerjaan itu bisa dikatakan musiman. Musiman itu kan kalau contoh event organizer, Mas, ketika Ah, berarti ki kan pekerjaan iku lek ndelok menurut awak dhewe kan berarti ana loro ya. Ono sing kerja kantoran, sing kerja ke jam 09.00 sampai jam 5, ambek sing gak terikat jam kerja. Benar. Berarti di sekitar sampean iku akeh sing gak terikat jam kerja, kudu sing Wakeh. kantoran. Lho, Wakeh. bisa sampean contohno, Mas. Wakeh. Pekerjaan sing di daerah sampean sing ngono iku apa? Ya, Oke, iku apa? oke. Kebetulan contoh paling paling gampang. Tukang parkir. Bocok masih liyane, Mas. Kebetulan gini, Terikat jam kerja. Sadurunge aku jadi tukang parkir kan aku ya freelance event organizer. Oh, Jadi iya. contoh konco-koncoku sing paling cidek adalah contoh kaya bos-bos sound iku saiki malih dodolan. Ya iku gak masalah. Nah, dodolan apa? Ya dodolan, istilahnya kayak menyambung kehidupan. Agar dapur tetap mengebul. Lho, iku Iya. PSBB berarti. Apa itu, Sam? Pengusaha sound babak belur. Nah, Wah, AA, apa kabar? Tutup no ae guyue. Iya, Nanti kok ngomong fokus. Iya. Jadi salah balik mana yo, tak balik ini mana. Jadi contohnya kayak ngomong yang bergerak Sound. di bidang jasa, Iya, iya. organizer, event organizer itu kan wakeh ya, ada aku ndelok nih. Lho. Konco-koncoku pada akhirnya mereka ini kan ketika mempunyai pekerjaan dalam satu waktu, waktunya itu tidak terikat di antara jam 9 sampai jam 5. Ya, sing biasa pada umumnya. Nah, kayak gitu. Terus kemudian, lah, apakah mereka itu bisa dikatakan pengangguran? Tentu tidak, bukan. Makanya kemudian ketika di situasi Padahal sih ono garapan ya. Padahal masih ada kerjaan, Kerjaan. Cuman memang karena pekerjaannya di bidang jasa, Jasa yang tidak apa terikat sampai Terikat jam. Nah, mereka itu kerap kali dianggap sepele, makanya kemudian ya ini sebenarnya yang perlu ditanamkan nang awak dhewe, gak oleh ndelok wong iku berdasarkan apa yang nampak di depannya. Don't judge book by its cover. Kadang aku ya tersinggung ya. Loh, kok iso? Awan, awan iku kan wong potong ya. Ya. Aku pengen tuku sego bungkusan nang ngarep. Kan metu ah. Jare wong-wong, kon nganggur ah kok keluyuran ae. Padahal aku kerja. Lah iya. Apa ya koyo ngono saiki pikirane wong-wong ya. Sebenarnya iku Nganu, koyo ngatok lho, enak ngatok. Ngatok. Ojo, iya. Butuh nyempak lho ya. Ah, iku. Cinta segitiga lah ya. Iku sebenarnya balik maneh nang pola pikire wong-wong sing ana di sekitar lingkungannya awak dhewe sih. Ya. Nah, iku sing kepingin kini bahas. Nah. Kini bahas lebih lanjut. Jadi kemudian CE umat-umat kabeh iki nggak sembarang menyimpulkan wong-wong sing sebenarnya pemenang ketika kondisi kayak ini yo Susah. susah. Tapi, ya. Padahal aslinya mereka iku duwe luwih akeh ketimbang awak dhewe, bayarane luwih akeh ketimbang Oh, awak dhewe. iya. Ketika mereka mempunyai job pekerjaan. Nah. Ngono. Iku mang lek sampean akeh sing nyebutno lek apa tidak terikat ambek jam kerja iku mang. Tonggo-tonggo sampean sing terikat ambek jam kerja iku ya apa? Kena efeknya gak gara-gara Covid iki? Lek contoh aku mau bengi kan anu ya wajib militer ya. Oh iya. Wajib militer. Jelasno sik Sejak Mas. kapan iku di Indonesia wajib militer iki? Jadi karena aku urip di Brong, Brong itu kawasan yang masih di pasar, Oh, iya. market. Iya. Ketika kondisi koyok ngene iki mang warga-warga sekitar atau penduduk sekitar mengadakan wajib militer setiap malam mulai pukul 22.00 atau jam 10 malam. Yo, itu sampai jam? Sampai jam 3 pagi. Nah, itu dalam rangka apa Mas wajib militer itu? Dalam rangka menjaga keamanan dan ketertiban Umat. umat manusia Oh, yang iya, ada iya. Nah, di iku sini. lek wong-wong sing pancet kerja isu iku ya apa Mas lek oleh jam ronda ngono iku? Lah, iki aku mambengi Nganggur berarti. Aku ya tak alami dhewe. Sampeyan ngomong sik wis. Gak iso. Ah, tolong aku yang mulia. Ya, contohnya kayak iki mang. Gara-gara wajib militer. Ah. Itu aku janjian molor. Oh iya. Lah, itu ya jadi masalah. Iya. Tapi it's okay, coba lanjut mana ini. Jadi aku wingi itu ketemu jenenge Mr. R. Mr. R iki sadurunge kerjane iku ndek bidang akomodasi. Oh. Salah satunya yo di bidang penginapan. Hotel ya, Ah, hotelier hotel ya. lah, hotelier lah. Dek iku kerjanya mulai jam isuk lah, isuk minimal 8 sampai 9 jam. Oh, shift ya. Shift. Nah, gak lembur ya. Ah, lek Ah. lek gak main PUBG Overtime. dhisik sadurunge mulih. Ya. Loh, apa? Main PUBG dhisik Oh, sadurunge mulih. iya. Gak tamat-tamat arek dolan PUBG. Iya. Terus. Stefan ayo. Piro sih? Hansi sih tak ngomong. Iya. Tak ngomong. Lanjut nah, kita ngeling iki ya. Eh, apa iku rek? Loh. Sponsor iki Mas, tapi Mas. Lek sampe katanya sponsor iki ya nomornya di isor iki ya. Iya. Engko tak sebutno produkmu Iya. apa iso tak florno nang opo. Yo, kembali lagi ke Jadi aku kemana? balik nang Mr. R, ya seru kan pengerjaannya apa Mr. Hotelier. Nah, dhek iku oleh kebijakan teko perusahaan Pimpinan, oh iya. pimpinan ini 2:1, jadi 2 hari kerja, 1 hari libur. Nah. Awalnya ngono ketika Awal-awal. Awal-awal. Takut tapi pengaruh nang pendapatannya enggak, Mas? Loh ya dikurangi, Sam. Oh. 25%. Wah. Gaji. Nah, bayangno coy, lek gajimu 1 juta dikurangi 25% kon wis berkeluarga piro ya wis. Tapi gak mungkin sakmono gajine. Ya, Jadi itu kok rezekine akeh ya. Amin. Tapi kok cukup ya tak delok ya. Nah, Nah, iki sing jadi pertanyaan iki. nah iku cukup nggak? Iku ya tergantung kebutuhanmu sih. Rek. Gaya hidup, gaya Gaya hidup. hidupmu lek koyo ngene kon tetep istilahnya wis ero kondisi koyo ngene, kon moro-moro iso nyicil omah, ya gak apa-apa. Tompes. Ya gak apa-apa sih asline cuman ya Tompes. Iya, tompes. Iya. Itu sih. Jadi secara jam kerja dikurangi, secara pendapatan berkurang, Berkurang, juga, ya pada akhirnya Ya susah. Susah sampai akhirnya aku ono krungu kabar sih ono apa ngarani pemutusan hubungan kerja. Ah. PHK. PHK. Tapi saiki bahasane luwih halus, Mas. Apa? Dirumahkan. Iya. Nah. Cek gak oleh. Sangon. Oh, pesangon. Nah, itu benar. Ya apa lek menurut undang-undang ya? Aku ya garo iki. Ojo lah, aku gak ngerti pisan. Ini Tolong. kudu expert ya. Bang Hotman, tolong dong jelasin, Bang Hotman. Aku lah undang-undang gak ngerti, lah pesen undangan. Lah obyekan ditampung beres. Oke. Berarti iki mang ya, lek dengan melihat fenomena sing saiki berkembang di masyarakat iki, berarti dampaknya wong-wong sing akeh sing dirumahkan, sing pendapatnya berkurang iki dampaknya opo nang masyarakat iki, Mas? Nah, lah iki aku sih dampak ya pertama iku dampak awal-awal Covid akeh narapidana diculno. Oh, iku lek kebijakan menteri wingi ku ya. Iya, sapa jenenge lali ya. Aku gak duwe poster Iya. menteri-menteri apa. Oh iya. Nah. Sona apa? Yonek apa? Yo, nek gak salah. Iya. Lah iki tak cukit teko omongane Sultan iku mang. Iya, apa ya? Apa? Wajib militer mang lho. Oh iya. Ya, iku Oh. sakjeke napi diculno. Iya kan? Nah. Kan akeh sing beroperasi maneh maling-maling. Iya. Lah menyebabkan awake dhewe jogo malam iki. Wajib militer iku. Mas. Yo, lah aku sih resah. Wayah isuk kudu nang kerja, gak iso nang tangi gara-gara melekan. Nah, berarti ki efeknya efek dominone wakeh Mas ya, mulai nganggur sampai ono kriminalitas iku mang ya. Nah, Aku iya. Aku sih ngene, lah, mungkin saiki iso bertahan mungkin. Aku nggak harus setelah corona mari iki after krisis saya dhewe iki ya apa cara bangkite. Nah, iku ya, iku Iku gak perlu harus. awake dhewe omongno maneh. Heeh. Pe ono unek-unek mungkin Sultan apa Pepi iso diflorno barangkali arek-arek iso ngelakoni iku ekonomi Indonesia iki Nah. akan tumbuh. Iki lek berarti lek wakeh ya Mas ya, berarti apa perkara akeh sing kehilangan kerja dan lain-lain. Tapi iki yo akeh pisan Mas peluang-peluang anyar di era Covid iki. Betul. Nah, contohnya apa Ton biasanya Ton? Wah, sebenarnya Kok dunia digital iki lagi naik. Orderan-orderan online kan iki tatap muka kan saling berkurang lah. Dikurangi lah. Berarti sing basis-basis online itu pasti kok naik ya, jualan online dan lain-lain. Koyoke naik ya. Apa enggak? Menurut sama aja apa? Sebenarnya ini apa jenenge online ini ya akan sangat sangat berguna di kala kondisi seperti ini. Cuman aku gak akan bahas wado-wado sih, Rek. Gak akan bahas wado-wado. Sing relate Sing aja. ketok-ketok. Sing ketok-ketok ae. Contoh paling gampang iki lho, Apa? paling gampang ning ngarep motoku. Konsultan Tokopedia golek ono pasar besar Malang. Barang-barang kebutuhan iku sono didol ning kono. Nah, berarti opo? Kok kene kan ada iso menyimpulkan bahwa di tengah kondisi seperti ini. Masih ada peluang. Masih ada peluang, ya kita harus mengikuti dan berubah. Nah, berarti harus beradaptasi. Beradaptasi. Sing wingi-wingi kurang pendapatannya iku kok iso beradaptasi ambek era digital iki, kaya menjual barang secara online, jasanya secara online. Ya, betul, setuju aku. Terus terus. Nah, lah aku tak delok. Aku kan duwe WA. Loh. Kan iso delok story arek. Oh iya. Nah, sing biasane arek-arek lah Sabtu iku story dolen ngopi. Saiki story arek-arek dodolan sembako. Lah, mungkin ono beberapa orang ngomong gara-gara Covid iki pekerjaanku Berarti ngene-ngene. intinya gak perlu platform sing gede, Mas, ya, kaya posting nang Facebook dan Oh, iya. Cukup ambek WA sih. Story WA iso. Iya, dodol-dodol sing kira-kira cocok. Minimal kontaknya awake dhewe, nek kontaknya awake dhewe tangga-tangga 200 kan ono ah. Iya pasti. Lah, 100 lah. minimal wong 200 iku ndelok postingane awake dhewe. Mosok ya gak ono siji loro iku. Iya, pasti ono lah siji loro dodol-dodol. Pokoknya regane bersaing ae. So, Nah, lah menurutmu ngono iku peluang apa gak, Pep? Loh, ya peluang ta, Mas. Iki ya apa ya? Wong-wong iki kudu adaptasi. Penjualan di ndi iki pasti nurun, pebisnis di ndi iki pasti dodolane menurun. Gak mungkin iki ya ono mungkin sing stagnan siji loro. Nah, iku koyo sing turun dan lain-lain iku koyo kudu beradaptasi, Mas. Kudu dodol lewat online atau mungkin cara yang lain. Sepanjang iki sing awak dhewe itu koyo ya lewat online. Apa ono cara liya untuk adaptasi di era Covid iki? Usum nggak kayak gini? Edwin joko nang tangan pertama, sehingga Edwin dari tangan kedua, terus Edwin ngedrop nang tonggo-tonggo. Dropshipper Bisa. apa-apa iku jenenge istilahnya? Apa ngono iku jenenge, Ton? Apa yang ngono iku? Apa Bimantara iku, Mang? Bimantara iku lho. Sebenarnya lek ndelok teko apa sing Uma omongno sik tas iku sih asline ya sekelas tetep ae Bimantara, terlebih pasti kan di Indonesia ini terkenal dengan fenomena tengkulaknya, kawan-kawan. Oh, iya. Ya kan, tengkulak itu kan sangat Mafia-mafia iki juga. Wis aku gak iso ngomong, tapi simpulno dhewe karena yo kadang kabeh wong iso dadi koyo ngono. Cuman ketika ketika awak dhewe generasi-generasi selanjutnya atau generasi Untuk angkatan produktif iki ya. Umur produktif seharusnya bisa melihat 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 Peluang. Peluang tersebut. Contoh koyo ini harga-harga lombok Sembako. iku turun, Teko petani. teko petani Oh, iya. mudun. Nah, berarti kan ono sesuatu sing Berarti iki koyo Gak barangnya berjalan. wakeh nemen tapi gak ono pembeli. Lah, iki distribusine Aku iki iso mandek. ngumpulno ngene, petani terus panen, yo enggak? Bener. Peternak telur, Oh, yo. petani lombok, Nah, jantung dan sebagainya. ah. Tapi karena perbatasan pergerakan kita dikurangi sehingga distribusinya menurun. Lah, iki Iya, berarti kan? peluang iki distribusi iki berarti Lah. kita distribusi ya. Sangat sangat peluang saya lek gak peluang ya mas ono JNT, JNE, Iya. Jiampun. Oke. Sadurunge Gak dibayar iki ambek JNT lho ya. Sadurunge lanjut nang distribusi, mungkin kon-kon sing gak ngerti Bimantara iku opo, tak kandhani. Ya. Iya. Bimantara itu bisnis makelar dan perantara. Nah. Eling-elingen, tadi kok lak di episode selanjutnya ada ngomong Bimantara. Kon-kon wis ngerti. Ya. Iki istilah-istilah iki rada bersifat akronim alias singkatan. Arek-arek iki terkenal pesing, Rek. Iya. Penuh singkatan. Ah. PSK. Loh ya kan. Oke. Tapi lek misale wong-wong sing sakgurunge Covid iki wis nganggur. Terus ono Covid iki ya apa berarti? Sakgurunge iki wis nganggur, wis wangel golek kerja iki. Lah, Iki sing rada angel. Kenapa? Gara-gara apa berarti? lah iku balik nang akar sadurunge Covid iku mang. Iya. Sebenarnya Iki ono berita, Mas, wingi. Coba, coba. Bahkan sebelum sebelum adanya Covid, tingkat pengangguran di Indonesia iki wis cukup tinggi lah. Iki dari CNBC Indonesia iki yo, pengangguran ini sudah 6,88 juta orang loh, Mas. Sebelum Covid. Sebelum Covid. Dan yo saiki. Iki diprediksi sampai puluhan juta, belasan lah, lek puluhan koyo berlebihan, belasan juta koyo ya, Mas. Wah, iki apa iki, Mas? Lah aku sih ngene balik mana yo an? Ya, Berarti Covid iki gak sepiro ngefek apa yang ngefek nemen iki, Mas? Menurut sampean? Diarani ngefek iku yo, ngefek banget. Ya. Diarani gak ngefek, peluang iku lho ono. Iya. Peluang kan mesti ono. Ya. Nah, aku oleh nyimpul ngene gak? Iya, Bang. Mas. Iku mang teko ndi, disadur teko ndi? CNBC Indonesia. CNBC Indonesia mungkin pada saat itu data iku sing bener-bener nganggur. Nah, iya kan? Iya. Nganggur iku ya ngono. Antara kerja apa gak? Nah. Gak kerja apa pengangguran. Nah, Nah, iki bedanya apa gak kerja sampai pengangguran? Bukannya podo? Mungkin lah aku didelok teko. Pekerjaan emang balik mang sih. Lah koyo freelance, awan-awan nganggur diarani nganggur. Padahal dia bengi kerja. Contoh kerja sing bengi-bengi apa ayo? Aku mau aku nyebutno. Satpam. Oh, satpam. Nah, satpam. Ayo, terus apa maneh? DLH iku. Apa BLH? DLH. Apa iku, Mas? Sing nyapu ndek embong iku lho. Oh iya, Kan ono sing dinas bengi. lingkungan hidup lah. Iku ya bengi iku ya. Yo gak nganggur rek kerja iku ya. Kerja, tapi lah awan keluyuran tonggoe ngomong. Nganggur ah. Lah, iku lho. Nah, iku. Iki top 10 provinsi di Indonesia sing akeh pengangguran. Untungnya Jawa Timur gak mlebu top 10 rek. Berarti Nomor siji sapa? nomor 1 Banten. Loh, Banten itu kan kota industri. 8%, Mas, iki disebutno. Lho. Dhuwur, Banten, ya. Jawa Barat, Maluku, Kaltim, Papua, Sulawesi, Kaltara, Riau, Sulawesi Utara, dan Aceh. Lah, Wah, Jawa Timur alhamdulillah berarti iki Jawa Timur ini terserap dengan baik ya. Termasuk terserap. Alhamdulillah berarti. Lah masalah terserap atau tidak, itu di dunia usaha, kondisi di antaranya Dunia itu usaha dan dunia kerja, Mas, ya. Lah, terserap loh ya, bukan berarti freelance ya. Ya. Terserap di industri pabrik misalkan. Ah, berarti pekerja-pekerja kerah biru itu ya, Mas, Kerah ya? biru itu apa? Buruh, buruh, Mas. Oh, buruh. Kalau pekerja kerah putih itu sing kantoran, sing back office, kono kerja ning ngarep komputer. Oh. Lungguh tok. Nah, kerah biru iku sing rada abot. Tak baleni mana faktor lulusan nggak terserap di dunia usaha itu diantaranya dikarenakan kondisi undang-undang ketenagakerjaan dan kurangnya perhatian terhadap pemerintah. Setuju nggak sih ambek nukilan yang tak jupuk iki, Mas? Yo setuju aku. Pemerintah iki koyo kudu luwih ekstra maneh iki gawe penyediaan lapangan kerja. Buktine ndek kene iki sagurunge Covid yo wis akeh sing nganggur ya. Lah menurutmu ya apa ta? Eh, aku tak mangan kilo sih. Oh ya sih. Wae sih, wae. Kilo opo rek? Kilo opo, Rek? Oke, kilo nih. Ini. Oh, iku cilok 19 iku terkenal di kidul pasar iku. Oh, mah gak poso ah. Iki jam piro iki rek? Astagfirullahaladzim. Gurung adan ton iki kan. Iya. Gurung adan subuh. Eh, siapa yang pertanyaannya dibaleni? Ya iku mang. Kira-kira sing dinukil ambek Mas Didin iku sampean setuju apa gak? Iya. Kaya pemerintah ki kurang kurang apa ya? Kurang ekspansif mungkin ya dalam penyerapan tenaga kerja. Cek iki lumayan ngefek iki delok sekitar dhewe yo. Koyo akeh sing gak lapo-lapo. Lek aku sih kurang setuju yo. Lek pemerintah sing kurang ekspansif karena gini, pemerintah ini secara peraturan perundang-undangan di bidang investasi itu sudah mulai memudahkan investasi. Iku lek investasi dari luar negeri ya, Mas, ya. Investasi-investasi modal di mana tujuannya adalah untuk menyerap para tenaga kerja di sekitar Tapi tersebut. Efektif gak investasi itu, Mas? Nah, Selama ini. Kembali lagi kepada apa namanya, di mana daerah-daerah tersebut diinvestasikan karena Indonesia itu kan begitu luas, Mas, ya. Kita nggak bisa mengatakan bahwa investasi di Jawa Timur, contoh kayak di Malang dan misal di Madiun dan Gresik, apakah sama investasinya? Tentu saja tidak karena Ambek mempunyai iku, Mas, satu lek jareku sumber daya manusiane we iku bisa. Nah, Awake dhewe iki lho. Nah, karena potensi yang dimiliki sumber dayanya juga berbeda. Dan cuma gini, Mas, cuma gini. Iya, Mas. Apa yang diungkapkan tadi saya juga ada ketidaksetujuan, tapi juga ada kesetujuan di Apa, mana Mas? Yang tidak setuju ya di mana? di mana begini, banyak angkatan kerja yang tidak terserap oleh industri. Usia produktif iku ya. Usia produktif ya utamanya. 15 sampai 64 tahun ya kayaknya. Ya. Kayak kemeru iki, Mas. Iki wis pokok angkatan kerja lah, kon golek iseng, golek ono umur angkatan kerja iku mulai piro sampai piro ya. PR iki gawe kon kabeh rek. Ya. Nah. Kok komen ae komen di IG. Jadi tidak terserapnya itu kan berbagai macam. Yo. Sempet aku krungu-krungu Krungu apa? ono faktor masalah upah, faktor masalah Gaji. gaji. Jadi Biaya tenaga kerja iki lumayan. ah, ono oke nih satu daerah lebih murah daripada Daerah lain itu ya lainnya. kan beda-beda itu ya, UMR itu ya. UMR-nya beda-beda. Itu yang kemudian menyebabkan orang-orang berdatangan ke daerah tersebut untuk mencari pekerjaan. Gambling lah. Gambling lah istilahnya. Cuman dari koyo ngono Dari apa? iku, dari peristiwa-peristiwa Iya. Sekitar kita. sekitar kita, Sekitar kita. sekitar kita iku mang akhirnya kan awake dhewe ngerti ya sebenarnya ono ketika investasi wis masuk tanpa dibarengi dengan pengamatan dari Pemkot, Pemda, pihak terkait. Fungsi-fungsi pengawasan itu. Fungsi ya. Pengawasan iku mang akhirnya ono pekerjaan-pekerjaan, istilah, wah, kerja pabrik iki bayarane sakmene. Ndek kontrak iku pas kini tanda tangan, tapi pas dalam pelaksanaan itu nggak sesuai. Nah, berarti- Kayak eling kasus, ono kasus ben buruh-buruh ndek Aice. Ijo iku ndi? Aice. Kalau nyebut merek. Nah. Tit iku lho. Oh iya. Sebuah perusahaan iku. Aice. Aice. Terus. Sorry, sorry, itu. Ada sponsor awake dhewe iku. Nah, iya. Kata Boleh saya ini, boleh. pokoknya ono perusahaan yang pada akhirnya tidak melaksanakan kewajibannya secara untuk membayar baik gaji dan pegawai. Benar. Iku sih, Mas. Jadi koyo harus balance ketika modal masuk datang, fungsi pengawasan dilakukan. Kayak ngono. Oh, si. Siki ono sing perlu tak bahas, Mas. Gatel aku iki. Sik, dilu, Sultan dilu. yang mang tak 15 menit ngomong. Ya gak apa-apa sih, kayak aku sama Iki wis kejeron ket mau ngomongane, wis metu wae wis kok pemerintah kaya otoritas sing ngomong ini. Lek menurutmu dampak pengangguran sih kira-kira nyoto iki lho di sekitar kita ya. Kok misalnya arek-arek sing kerja biasanya duwe sakwulane cukup lah. Kok kon mang di apa mang lek diceritani ya lek ambek Sultan iku. Berarti lek pendapatannya turun dan lain-lain iku menyebabkan apa kira-kira, perubahan perilaku gak ambek sekitare ADW? Banget lah. Koyo sing biasane rokokane ngepak ya. Iya. Terus iku Biasanya Surya, ya, terus ganti Suri. Suri, ya, kan degradasi. Lah iku. Lah, iku aku Tapi iso- aja ora temenan ah, Mas, ngono iku. Aku ae dhewe ngerasakno piye. Oh. Gak usah. Aku iki angkatan tuwek ya. Hai. Aku ngalami Orde Baru terus masa reformasi. Terus terang efek aku biyen. Wah. Nah, lah iku bisa tak simpulno ngene kata-katanya. Dampak pengangguran itu nggarai turunnya permintaan terhadap barang dan jasa. Jadi aktivitas perekonomian itu menjadi turun. Seret ya. Seret. Benar. Ya, biyen iku yo aku ngerasakno dhewe. Apa, Sam? Lho, telung Enak nggak? Setahun iku shopping telu aku ganti sepatu. Lu. Lah, iku zaman Orde Baru, ojo padano zaman saya. Sepatu apa iki? Sepatu apa iki? Lek biyen Lah, Adidas. biyen iku Adidas keturutan aku. Saiki Kodachi. Nah, saiki mungkin Kodachi. Dadi biyen ebesku ngene. Waduh, Pak, sepatuku suwek. Ya wis nang pecinan. Nah, pecinan. Lah kok nang pecinan, Mas? Nang pecinan biyen tuku sepatu. Kakak, tapi cece-cece sih sampe. Aku gak ndelok. Eh, di pecinan Ebesku paling delok ya. Eh, pecinan ono CC-CC ne ta, ngawur ae. Gak ono. Taci iku. Ya apa? Wes saiki. Ya apa? Dadi ngene, Mas. Sing tak omong kok tak omongno lho, Pep. Oh iya. Oh, sorry. Sepurane, sepurane. Dadi kalimat iku mang aku ngene, sing biyen aku sembarang dituruti suwe ngene, lek wis kena masa krisis ngene. Apa ebes dhewe nganggur lah. Pak, sepatuku rusak, Pak. Ya sik lah, bapake gurung kerja. Oh iya. Misale sak wong kaya ngono. Iku kapan, Mas? Biyen ya? Biyen. Oh iya. Lah misale sak wong ngono ana 10 wong atau bahkan sak kota. Pak, sepatuku rusak. Kira-kira pendapatan menurun nggak? Wah, iya menurun. Iya nggak? Menurun. Permintaan terhadap barang dan jasa menurun ya? Iya, berarti iku. Bener. Sik, aku aja takut, Mas. Sampai nek jare mang mengalami apa? Ke zaman Orde Baru sampai reformasi ya. Kira-kira apa, Mas, bedane krisis tahun 98 ambek saiki, Mas? Sing Lah. sing kerasa langsung lho ya, kudu sing delok di TV. Sak durunge apa sakwise? Lho, bedane. Oh iya. Bedane 98 ambek saiki iki lek koyo wis menuju ke arah krisis ame gak ketok ae koyoke iki. Analis Aku cuma bayangno ae. Analisis gembel ya. Analisis gembelku ae ya. Anabel. Anabel. Ini singkatan. Ya. Iya. Anabel. Menurut Anabel sampean ya? Anabelku ngene sih. Biyen iku krisis moneter. Terjadi pirang wulan sih? Paling 2 wulan. Efeknya lho sampai aku SMA. Maksudnya Lho, ngefek aku. Sepatu mesti KW, ya. Seragam iku warisan. Mari seragam tak gawe, mbene digawe adikku. Dan seterusnya kayak ngono. Apa lah dalam saat ini terjadi kayak ngono sih? Ono gak sih, Rek? Ngono, Rek. Iya. Lah gak setuju ambek pernyataan tulis aja di Nah, komen. Pengalamane Uma iki yo apa, Rek? Kaya lek pengalamane sampean luwih menarik iso lah tulis-tulis di kolom komentar, cerita-cerita sing dawa gak apa-apa, kok dibahas di episode selanjutnya. Iya. Barangkali. Ya apa ono tambahan maneh, Mas Ton? Mas Din? Lek aku yo, karena aku 98 ket umur cilik nemen. Kakak gak mungkin. Ah, umur cilik nemen. Kakak. Periode krisis kan terbagi tiga ya. Pertama Ulu, 2008, 2008 dan Oh, hari ini. iya. Hari ini kan bisa dikatakan krisis, tapi Iki Anabel gini lho, rek, aja serius-serius. Iya, Anabel lo ya, Wak. Ini 98 aku gak ngalami, jadi aku gak iso Gak ngalami secara langsung ya. komen apa-apa. Tapi di tahun 2008 itu sebenarnya krisis dunia itu sedang terjadi. Cuman Indonesia tidak terlalu 2008 kemarin ya? 2008. Oh iya. Indonesia waktu itu dipimpin Pak BYS. Oh iya. Tidak terdampak Beko Memo. Tidak terdampak krisis ekonomi karena pada waktu itu lah harga barang dan jasa masih stabil, utamanya kayak di bidang Indonesia kan sering impor apa rawit apa sawit, Sam? Loh, ekspor ta? Sawit. Iya. Ekspor. Ekspor sawit sampai batu bara, mentai. Nah, itu yang Batu bata. Batu bata. Oh. Ya apa rek sekenal lek ngomong. Ya, lanjut. Sorry. Ono ya istilah harga-harga barang masih stabil dan bahkan bisa bisa naik pada waktu 2008 itu naik. Nah, itu yang menyebabkan Indonesia belum terdampak krisis. Yo, gak kroso lah ya. Gak kroso, nah. Lek iki lho, lek Nah. saiki ambek 98 kan sing kira-kira efeknya kok ketok nemen lho, 98 ambek saiki. 98 lek kerusuhan di Benar. Lek sing saiki sing paling nampak dalam kehidupan sosial dan ekonomi, rek. Sosial ekonomi ku sangat nampak. Cuman perbedaan antara tahun 98 dan tahun saiki, zaman biyen bank-bank iku gurung liquid. Liquid iku apa kok kon waca ndi? Nah, ya, gurung nah iku lho. liquid. Ya aja serius-serius lho ya. Udah serius-serius, makanya kan ono kasus sing duit iku ya, siapa, Mas? Sopo? Tamsil. Tamsil lah. Iya, itu kan. Oh iya. Ejakulasi dini tanpa hasil. Lho. Iku gak ero ya, kabarin ndek ndi ya? Nah, Hilang gitu. Ya, karena waktu itu perbankan, industri perbankan tidak liquid, akhirnya menyebabkan Tidak cair. menyebabkan terjadinya krisis. Nah, di hari ini industri perbankan itu wis cukup liquid. Stabil ya, jadi stabil ini, ya. Industri perbankan itu koyo Oke, wong lahiran, kayak wong lahiran. Lho, ya apa iku? Ya apa wong lahiran? Jadi Kontraksi sih lah. yo, jadi Bukaan ono, piro ya? ono buku bukaan. Ya jenenge iku buku bukaan, ono industri perbankan sing bukaan siji loro iku sing waspada. Ono industri perbankan sing bukaan telu dan papat. Nah, di telu dan papat iki luwih akeh dan luwih aman. Yen sawuk apa meneh lek suku bunga bank turun, ya kemudian ketika ini selesai suku bunga masih turun, stimulus pemerintah diberikan. Jeru-jeru. Ya terus. Jeru iki rada jeru. Iya, gak apa-apa, pokoknya gak Mari kedelep gali ae. sumur dhisik. Kowe gak kedelep. Jadi apa jenenge stimulus dan suku bunga diturunkan, ya insya Allah lek digawe nyelang gawe usaha lho, rek, yo. Gawe usaha lho yo. Ojo kayak aneh. Ya, Iku apa sing jenenge stimulus pasar iku ala aku mau Wah. Nah, iso iso iso. Kowe perlu nekano ahli ekonomi ben ya. Masuk. Iya. Rizal Ramli yo. Wah, gak apa-apa. Boleh. Iya. Iku sih ono ketika dua hal itu membaik dan masyarakat kembali ke industri perbankan dengan tujuan untuk memulai usahanya Yuk, kembali. lanjut. Ya insya Allah perekonomian akan berjalan kembali. Cuman waktunya yang kita tidak tahu. Iya, apa maneh Covid iki gak ero. Jarene ya, delok di berita-berita iki iso mari 2 tahun ya. Ojo skip suwe-suwe rek. Lah iya. Rabi-rabi. Lah jare presiden harus bersahabat sampai Covid ya. Ya manut ta. Sahabat terus gak nggae masker. Ya masker gak krungu omongane awake dhewe iki, Cak. Iya, bener ya. Nah, iku. Tapi aku nggae hand sanitizer lho. Iya. Krungu kan? Loh, tuku ndek ndi, Mas? Loh, kan aku nimbun kan. Oh, awur e. Gak. Sik. Gak karek. Iku Sik. yo no serius-serius. Sik. Ya, ono pernyataan iki mangan nimbun hand sanitizer. Nah. Berarti kan peluang toh. Ono pekerjaan yang timbul dan tenggelam. Lah. Nah, itu lho ibaratnya timbelang. Biasanya gak Pekerjaan apa rek? Ojo rek, ojo ditiru rek nimbun-nimbun kapi ya. Ojo, iki akeh sing bodoh soalé. Iki era koyo ngene iki koyo bakalan umum kok masker ambek niku. Ya wis lah. Koyoke sekian ya. Sing perlu Iki dibahas. sih ae, ya. Kok iki sih? Kok Iso disambung nang episode selanjutnya. Ya kok lek ono sing kurang koyo perlu ade bahas maneh, kok lanjut di episode selanjutnya. Yuk, sekian dari saya, Pepi. Aku John, yo tetap terus ikuti podcast kita karena lanjutan pembahasan kita ada di episode selanjutnya. Salam PSK. Ya. Apa sampai PSK ku? Gurung-gurung briefing iki mang. Ya apa? Salam PSK. Peristiwa Sekitar kita. Yuk.